Riko keke bengi-bengi nang endi ucul-uculan kaya ngene? Ya. Golek. Hah? Golek apa? Mobil nggo ngopo? Ya. Iya. Riko nang apa atau pamit? Oh, guyu. Delok iki dulur tekan pasar golek bengi-bengi jam piro? Riko kaya ngene ora gawe wirang nyong. Hah? Wirang apa? Nggih. Awane nek kok ngene ucul-uculan bengi ki arep luru apa? Darani maling Riko ring pasar golo. Ya Allah. Guyune Riko delok ki yo. Gawe otren bae jenenge sapa? Samindul. Samindul tukang ucul. Heeh purna. Heeh. Riko nek bendina kaya ngene jajal. Oh. Seneng. Tenang. Seneng gawe wong bingung. Bingung. Oh, alah. Ilaha illallah. Seneng banget Riko Kancan, Mbok. Yakin. Ya Allah. Yo. Seneng banget Riko nek kok ngene kebangetan cenok tenan. Oh, alah. Urung tekan golek kulon. Lah makane nyolek golek ngantek bingung kaya ngene ya Allah, jebule tekan pasar golek. Ceklan sing kenceng ya. Heeh.